rasa madu satawana kang kekuncung iring ira mirah manis mrak ati makung miring tuwa jayeng tirta baya ing mati Wuhan sungsang lungse mangsa lamun kasep tantinu bujreng-bujreng pulis lanat wis akeh para narendra kang mundur dadi gutungan malah ana sing mundur dadi bangke iki ana satriya munggah menyang blabar kawat jange cenencang wis apa Gus takon marang aku putra Narendra ing Astina atmajane Sang Prabu Sentanu Dewa kasihku aku Raden Dewabrata sing mburi satriya Saptawarga aku kekasihku aku Sang Wiyasa kowe Wiyasa ya Kresna Dipayana wah arep apa kowe Gus dina iki aku bakal ngleboni sayembara perang ladalah ngleboni sayembara perang ya pancen mengkono ora wis krungu kabar yen to Wahmuka Harimuka wong Digdaya yen to nganti kowe cilik lara gedhe temekaning pati eman-eman bagusmu ora susah ngeman karo aku dene iki ayo coba kaya apa tandang kridha banyu ngurupi oh lah dalah bagus yen pancen mengkono jadi tandangi bebarengan yo ora kokop getihmu kowe ha
bayangan bayem bayayetan rawe-rawe ring rawan para taru tuwi karandang gondang kedondong dendeng sesanding kadang kuyayi wiyasa wonten dawuh Kang Mas wah nyata yen to gegirisi wah keparengipun Kang Mas Yayi aja katalumpen jadikan uga darbe pusaka inggih pangestunipun Kang Mas taksih wonten tilaranipun sawargi Kanjeng Rama Premban Begawan Palasara ayo ditamakake semono uga pun Kakang uga darbe pusaka tamakake bareng Yayi monggo Kang Mas Gendewa Dibya Bintolir Mokni Kadeng Kaya kayu muning Prateng Jaja Sura manjing pakekesan ingkang darat prateng lan caran panatan katon
Sinuwun. Sewu lepat diagung pangaksama paduka sisa. Kula kedah nyirnakaken ingkang putra Raden Wahmuka lan Arimuka. Gugur tanding kaliyan kula miwah kadang kula pun Yayi Wiyasa. Mengko dhisik. Sira iku mau sapa Kisana? Kula menika putra Narendra Ngastina. Atmajanipun Prabu Setyamastani kula pun Dewabrata. Kula satriya saking Satwarga, kula Raden Wiyasa. Mengkono. Ya. Perkara gugure putraku sakloron Wahmuka lan Arimuka. Ingsun ora nggetun lan ora nggondheli sebab kabeh iku mau mung netepi karma kang sinandhang. Tegese rikala semono Wahmuka Arimuka kuwi duweni ya sing mengku kadangku katrune pisan kuwi kudu satriya pinunjul. Sak ora-orane kudu kasekene ngungguyaku. Nah, sumurpa Raden, iki putraku. Putri iki ana telu kang pambayun. Kang sesilih Dewi Amba. Lah, ingkang loro iki Ambika lan Ambalika. Lah banjur dina iki kepriye? Yen manut saka rasaku putraku Siyamba tak pasrahake kelawan sira Dewabrata lan Ambika lan Ambalika tak pasrahake kelawan sira Bambang Wiyasa ya Wiyasa. Kepriye menawi kepareng paduka Sang Prabu mekaten kula namung ndederek. Inggih sinuwun kula namung ndederek. Ambika lan Ambalika kepriye? Niki Rama Prabu kula ngestaken dawuh paduka Rama. Kanjeng ugi kula Kanjeng Rama. Inggih Kanjeng Rama ngestaken dawuh. Ya. Wis yen to pancen mengkono Brata Wiyasa. Mangsa Budhuwa. Dene putraku putri katurune pisan ibarat ingsun nitipake gedhe setetes balung sak ceklek daging tampel. Wujude garwamu iki tresnanana kaya sira tresnani marang pribadimu dhewe. Mangsa Budhuwa mundur bakalan ngrengkolan ngayomi ya nggih. Saya katriya triasmara marang Risangka
dirate rate ratune wong cakra kembang kembang jaya kusuma asemring kula Raden kepareng kula matur ngersa padu Raden Dewa Brata iya piye Yayambo ketingalipun paduka Raden kok boten karenaning penggalih lepat kula menapa to Raden menapa kinten-kinten kula kujiwa kelawan raos paduka Raden Dewa Brata kepareng paduka paring dawuh nyatanipun melampahke mawon paduka ngrumpiyini menawi kula caketi paduka endo mlengos ketingalipun paduka menika boten karenan raos sing penggalih bab perkawis menapa to Raden iya Yayamba apa paripaksapun Kakang kudu blaka karo Siadi boten menapa-menapa Raden monggo kula atur paring dawuh mengkene ya Yayi boten nggon kunetepi dawuh pangandikane Kanjeng Rama Prabu Sentanu Dewa aku kadhawuhan ngleboni sayembara nanging jroning atiku Yayi pun Kakang iki ora jeneng nampik marang katresnan pun Kakang iki titah ingkang nindakake wadat tanpa krama Raden menawi paduka ngendika ingkang kados mekaten napa inggih leres luputi ana ngendi mesthinipun paduka ora inggih prisa menawi paduka menika nindakaken wadat tanpa krama kenging menapa nglebeti sayembara mongko buyunganipun putri panjenengan inggih priksa iya pun Kakang nyumurupi nanging bot-bote pun Kakang iki mestuti dawuh pangandikane Kanjeng Rama Prabu sirik lamun aku iki ndaga perintahe wong tuwa nanging boten kedah mekaten paduka menika kedahipun walaka badhe kados pundi kemawon kula sampun prasetya sinten iki saged ngasuraken kadang kula sepuh wah kula nari muka menika ingkang badhe kula suwitani menawi paduka kados ngaten menika tegesipun paduka Raden Dewa Brata menika mboten saken dumateng gesang kula maka nyatanipun ingkang saged ngasuraken kridhanipun Kakang Pamuka namung paduka lajeng paduka boten kersa nampi katresnan kula liripun paduka menika badhe damel kuciwaning gesang kula kados pundi to Raden kula boten saged bagya mulya tanpa paduka Raden Dewa Brata Yayi Dewyambu wonten dawuh wis saiki ngene wae ya Yayi Siadi tak paringi kamardikan tegese Siadi baliya wae marang Praja Kasipura Siadi tak pasrahake kelawan Rama Prabu Karsendra pun Kakang Lila legawa lair tur sing batin nanging boten kados mekaten boten gampil kados ngaten menika katresnan lho Raden menika katresnan badhe kados pundi kemawon kula boten saged pisah kelawan paduka Raden Dewa Brata Yayambo pun Kakang ngreripih kelawan Siadi becik bali
iya Yayi. Boten derek paduka. Kang Mas Dewa Brata dugi negari Ngastina kula dherekaken. Aja ya Yayi, aja. Kowe manuta karo pun Kakang. Boten menika ingkang lepat menika paduka. Kula boten pisah kaliyan paduka Kang Mas Dewa Brata. Kacarita kayata mangkono waring tenggih penggalya Sang Bagus Raden Dewa Brata awit saking suruning bendu. Ing mriku wonten tetukulan kang sinebat glagah. Glagah kaya dening alang-alang nanging kaku kabethot kinarya ngagara-gari kawan ingkang garwa Dewi Ambuh. Katlorongaken kudrat datan bisa den wiradati sami sakala punang glagah tumancep jajanira Dewi Ambuh butul walikat samono Mbah Sang Dewi ngrungkepi Bantara. Yayi Ambuh sepira luputing pun Kakang sing gedhe pangapuramu ya Yayi. Nganti pun Kakang anggawe cintrakanira Yayi malah kepara siadi ketaman wujuding glagah. Pun Kakang ingkang luput Ambuh boboting nggon pumestuti sabdane Kanjeng Rama. Nanging ora ngerti ya ngurbanake siadi. Aduh Raden sesembahan kula Raden. Aduh kados pundi kemawon. Ing madya padha ngantos dumugi ning belahan kula boten saged pisah kelawan paduka Raden Dewa Brata. Raden, yen to kula sampun pinaringan kasuwargan bebasanipun. Nanging estuning manah kula namung kepengin minggah dhumateng kasuwargan sesarengan kelawan paduka Raden Dewa Brata inggih sesembahan kula. Inggih guru nadi kula. Iya, Yayi. Yen to pancen prasetyamu mengkono Ambuh, pun Kakang ora bakal lali. Mesti bakal dumadi lelakon kuwi Yayi.